Cacar cewek teng tembung ya dipura. Karang awi ora tau mayang. Lah padha ta. Yo mayang pisan terus ngancing. Ora apa-apa, aku ya iya. Ora Dhewe apa-apa. gladi kok. Gladi. Ya ora apa-apa ya sak bisa-bisa ya terus ya. Kripik gedang, kripik telo. Sudah ngene rata ya. Koten rata. Ayo, yo. Sesaji raja Soya kuwi mung kanggo gawe kekuatan. Aduh sinuwun. Kapecahna kula mangertosi piyambak menawi dinten menika Pandhawa ngawontenaken sesaji raja Siya estunipun badhe damel kegiatan para raja Narpati dipun kempalaken ing benjang Bharatayuda winangun saged manunggal kaya para Pandhawa. Iblis laknat. Monggo sinuwun kula dherekaken sareng-sareng murungaken anggenipun Pandhawa gelar sesaji raja Siya paduka sinuwun ingkang badhe kapitunan. Banjur karepmu piye? Mangke kula ingkang minggah sitinggil paduka Sang Prabu wonten Jawi damel terang-terang supados kisruh kidhuh kawontenan nagari Indraprastha. Yo, yen kaya mangkono paman semuni. Nun, wonten dawuh yer. Tatanen para Kurawa lan kon gawe wonten-wonten ana ing negara Ngamarta. Inggih sinuwun kula dawuh para Kurawa. Ayo budal ning Ngamarta ngger gawe wonten ndika.
Dewa kalawan Kresna dina samengko syarat sarana wis komplit anggon kita bakal nganakake upacara saji Raja Suya, Ger. Iya, Ger. Pune anging Talkanda Matma Bisma ingkang dadi wakiling para Brahmana pitu kang gentur tapane dina samengko jampangi jeneng Sira Untadewa anggone bakal nganake sesaji Raja Suya. Inggih Yayi, kula minangka wakiling Ratu Satus Negara ingkang dugi dinten menika boten kepara 100 ning malah 200 negara ingkang sami ngestreni anggen paduka nggelar saji Raja Suya. Keblat 4-5 pancer negara-negara kiwa tengen menggih sami dugi. Sing boten dugi naming setunggal inggih menika saking nagari Ngastina. Pramila saking menika sampun jangkep syarat sarana paduka Yayi Prabu. Inggih matur sembah nuwun sedaya menika sampun kalaksanan. Awit kersaning Gusti ingkang
akarya jagat ingkang sarta pambiyantunipun Cengkaka Prabu ing Dwarawati Puntadewa boten saged menapa-menapa menawi boten dibantu nata ing Dwarawati dalasan kadang-kadang Pandhawa sanesipun. Yen wis jangkep dina samangka bakal tak wiwiti upacara saji Raja Suya. Muga-muga lancar nir ing sambe kala ya, Nger. Adicara sesaji Raja Suya kawiwitan purwa madya wasana datan ana rubeda kanthi rancak lair trusing batin para Pandhawa kasembatan ewonaken upacara sesaji Raja Suya. Kaidinan sedaya para Pandhawa rampung upacara sesaji Raja Suya. Kala jenengipun panguwasaning dat ingkang maha kawasa. Puntadewa jeneng sira salah sawijining Nalendra kang bangkit desa. Kang gelar upacara sesaji Raja Suya. Mula saka iku jeneng sira Puntadewa tak wenehi gelar Ratu Agung ya Ratu Samrat. Ewadene Prabu Kresna tak wenehi gelar Pamong Agung. Sapa sing ora sarujuk maju mrene? Jonut. Assalamualaikum. Amit don sewu. Lepaken kula Nalendra saking Cedi Prabu Sri Supala. Menawi Prabu Puntadewa dadeke Ratu Samrat monggo-monggo mau. Sing boten cocok boten rumaja Ratu Dwarawati dadeke Pamong Agung. Niku dadekake kegeden das alias sombong Ratu Dwarawati. Ratu Dwarawati niku ratu julik, ratu cet, ratu rik sing gawene apun-apun. Nek Puntadewa dadek Ratu Agung monggo. Dwarawati dadeke Pamong Agung sing boten cocok. Mula mangertos sinuwun Kresna Prabu Supala kedah panjenengan ingkang mejahi. Yo mangkono Kakang Semar Badranaya. Jalaran biyen sejarah niku karo bapake Supala patine dipasrahke panjenengan. Awit nalika semanten Supala menika lair boten normal. Bayi cacat mripatipun menika wong 3. Sinten ing saged ngusadani satemah dadi bocah sing normal kaya kancane tepuk normal. Nalika semanten ingkang saged ngusadani Eger gawe piak. Sinuwun kula badhe mujahatur sinuwun. Sinuwun Dewa sinuwun. Oh, badhe mujahatur. napa Pedro? Badhe matur menawi wonten alun-alun negara Ngamarta wonten Kurawa sing ngamuk. Mboten trima patine Supala kalih mboten trima nek Pandhawa ngawontenaken sesaji Raja Suya. Menika ngamuk ten alun-alun gawe kisra. Biasane pripun niki? Werkudara, jangkaan Werkudara. Yo.
dadi ratu. Ah, tangkepan yo. Amin, amin, Allahumma amin.
Melo eblek iki kene.